Panggene tok ora di. Langsung tak jukuk. Iki calepan to, Pak. Lah teko ning kon aire enggak ngerti. Lha ku sing mbah sinamal semantel. Iki karang isine kalah. Kalau Ora udah iki sing sijine. Padahal dene kuwi ngomong gak ngomong sijine. Para wis engko tak lur mecek nang kono mbok. Iki guyone kaya ngono. Taliban persis. Iki nek sing arane bisa maca situasi keadaan insyaallah sampean ora bakal kapiran. kepenak. Kepenak. Apa bareng ngerteni. Ora bakal kapiran. Jajal sampean ngunjungi pengajian umum. Nyomong ngunjungi pengajian umum. Nek sampean sang wedan dhewe jajal dhewe kelarang dhewe tak kira aman. Ngunjungi mesti tenang. Jalanan nggawa tremo ana kopine rokoke ya mesti aman, tenang. Nggawa pilus dhewe apa dhewe sak kono nerangkar mana ora ngombe udah kan ngrungokake. Mesti pikir adem, tenang. Kiyane malah kecap-kecap. Iki perumpamane kaya ngono ra. Ya nek kono begini jajan nyandak lah nek ora karo sampean tekone kene buri dhewe. Capi Iki perumpamane kaya ngono. Gari-gari yo. Dhisik-dhisik. Ora bedane ndelok wayang nalika semono dalaken terus sampean melu berapa no. Ari kajen kan nurut kelarang dhewe, apa dhewe kan ya kuwi. tuku koran. Tuku koran, tuku plastik, bar bubar kok tinggal tok kan ya ngono. Kanggo. Berarti ngerti situasi kondisi ini bakal nyong ora uman, bakal nyong mesti ora oleh nggon kan kaya ngono. Jegoe sak-sake. Wis kene puko jajak sampean kok jika mrono ora bakal gelem kan kaya ngono. Mergo ana. Delokane koyo Pak Mendung, Pak Udan berarti enggak usah jajan. Situasi kondisinya. Paham mo? Jadi sing arane apa mau? Situasi. Situasi kok Kondisi. kahanan atau keadaan. Lewat jalan kan. Ya coba lango apa di mana sih wede, pacaran kurang kono belum sih. Lewat terus apa apa aja pak mereka ya kudu teman WRT. Kalau pemerintah Kalau nguyu sih Pak Perjalanan. Puasan undangan, Brono ngerti nih Pak Mangan jebul suguhe keleran. kalau mau tinggal-tinggal sih bagi apa kan? Bayangane suku mangan. Lah urung mbok. Lah sampean gerek undangane nambe endi? Endro. Setiap nggon beda Beda. Ana sing suguhe keleran karo biasa ya ana. Ana sing mangan piring terbang, ya ana sing dadi premanan ya ana. Orang sing Premanan apa presmanan, Pak? opor ya no. Mangkokan ya ono. Mangkokan ya ana. Ana sing njugu dhewe kabeh ana. Lah situasine kaya ngono. Kiri nanti. Semergo wedok karo wong lanange bojoan iki Pak Waliman ngon kono. Ora sang lewat Pak jebul mrono ora ndelok situasi kondisi kan ora ngerti kadang orang iki jebul oleh roti. Kan kaya ngono. Alah ora sang liwat ku nyumbang ngisi oleh-oleh engko apa? Sego jebul sari mie. Enak. Berarti pindho gagal, Mas. Nah. Nah, ya nasib apa ya nasib api. Telah sing nang gawe ngesuk. Tapi kamu jarang lem. Wis entuk. Oh. Budone nggo. Nggo. Kir meneng. Gimana talipan? Kamu Pemerintah apa? Kamu? Terus sing nomor loro menyikapi. Sikap. Menyikapi ki nek cara Jawane apa? Ngerteni wae. Menyikapi. Berarti nek Pak Sikap. Udan kuwi Menyikapi Sikap. berarti bahasane nek cara Jawane apa nu? Sikap Menyiapkan. Menyikapi we. Wong sikap. Sikap kok Sikap nyak. kuwi. sikap iki. Wis sikap. Menyikapi berarti we. Menanggapinya. Menanggapinya. Menyikapinya berarti nek Pak Udan berarti nyikapine enggak sudah ngono kuwi. Persiapan. Menyikapi. Menyikapi. Nek cara Jawane bahasa menyikapi apa nek tak takok kowe.
Kan Indonesia ini kan menyikapi. Lah Jawa ini opo kan bemudu kok sifat-sifat kan Indonesia ini kan ora patut paham. Lah kira-kira ben oleh Jawa. Menyikapi sikape. Masa Jawa ora do ngerti. Menyikapi. Menerima. Menyikapinya gimana? Oh jenenge tangga pengertian kok Merespon. menyikapi yo. Merespon. Bahasa Indonesia. Merespon. Jawa ne. Jawa. Jawa menyikapi berarti Lek. disikapi. Meresapi Bapak. Meresap kapiten. Nyap nak. Menyikapi Menyikapi po. Tanggap atau pengertian iki judulnya tanggap so. Lah sama bali tanggap berarti nanggapane. nganggur mana Pak? Sikapi. Ke apa? Ya. Menyikapi padha karo Menerima. Nerima Oh, nerima. oleh kabar. Menyikapi sing kepenak. Cara oleh kabar disikapi sing kepenak berarti no. Nampa. Bayaran. Meneri Sing menerima. nampa. Nerima. Menyikapi nampa. Menerima. Panjenengan. Nampa ka kabar. Kono Pak juga tapi kok ora pasang tenda ora pasang yo cepalango nggawa ayo karo blokane Pak U jangan apa meneh kono Pak delok orkes nang kono entak-entak ora ono payone berarti nggawa Pak Baik. payu Beli turu ah di mainan orkes. Apa lho? Siap payu. iki perumpamane kaya ngono Hmm. delok bal karang karsise paling keri dadi njuk nang ndi nek gor kene kuwi nang sing wetan dhewe pati panas ya pati sampean nggawa kemul Payu. digelar Gedeng-gedeng. gade-gade gawe aling-aling ben adem cara kerja nang tandak kono nggih gawe adem-adem nggawa apa ning kono ora ono aup ya Aup. aup berarti nggawa aup Dewe. berarti sampean oleh kabar oleh kabar kahanane keadaane kok ono berarti sampean wis nrimo lah mencikapi piye carane sampean diunek-unek bakal apa mudeng lah Mas lah nek berarti ditindak lah lanjut yen nang kono we ora nemu dodolan berarti ki apa dhewe nggawa kopi dhewe nggawa teh dhewe apa dhewe Persiapan. berarti nggawa tre mos ora mung nggawa kompor ah Ono ora dodol kene dodol dhewe. dodol dhewe bener ah maksudnya bener ah Dodol dhewe terus karo ngombe. Kene kok duwe tidak. ditindak lah Para didol tapi Menang kono ora dodol duit ora payu berarti nggawa tremos, nggawa perbakalan di Persiapan. persiap. Wah. Udah ora iki Mas. Iki sampean kudu ben ngerti jenenge tanggap atau pengerti. Iya. Iki dibagi papat wis mumet nang kira. Jane yo ora mumet, mung bae kelawan kabeh. Jedine mumet. Jadi mumet digawe dhewe. Ora wong liya. Ora wong liya mumet wae digawe dhewe nyok mumet Pak Lamet nang apa mbuk iki. Kuwi tak mumet nang apa munine Bu. Ngerti awake dhewe. Tidak kaya mumet tak kaya Bu. kan angel. Jawabnya bingung. Ya bingung. Bingung mumet dhewe. Kalian bingung ora Jawa. Paham oh? Lah kuwi berarti ditindak lah. Lanjut. Apapun yang terjadi. Jadi. Nek Pak Mrono kowe kudune numpak apa. Wah, berarti ditindak lah. Lanjut. Lanjut. Ya apa awake dhewe nek pan ring ngene Norwayu engko wis numpak wae Indra. Oh, oke. Hah, lah priye? Apa wae Indra ora kaya iki digelari kloso jero kabeh dianggep ae gawa Solo karo kopi karo wortel. Gawa wortel.
Danggep bae. Bro, nyong wong bro, iki dicolong bro, jam-jamku. Iki menungso ndro dikubi. Puter-puter jalane kok belum mukakat gue. Lah kok sampean usule kabar iki Pak dilanjuti Pak Anggo wek sapa? Apa Pak Anggo Eman Amben? Apa Eman RT? Ora. Mana Ben? Nek Eman RT joplat tapi paling 5 betul no. Ketek-ketek Pak. Kok man gawe papat man sapa wong. Iki perumpamane kaya ngono. Mudeng lak iki betul. Berarti ditindak lah. Kira-kira ben tekan ngene Nur Pak. Yo. Berarti yen Pak teko Jumat malam Tuh. Tuh. Bulan magang biasa lah. Apa? Ditindak lah. Jamnya piro? Pokoke barisan. Di perjanjian Bang. Nah, kowe kok berarti ditindak lah. Lah penyelesaiannya piye Pak? Lah penyelesaiannya ku wong pira-pira tompak kabeh ditekake panggo. Nah, berarti ono penyelesaian. Dikumpulke dadi yo numpak wedok apa numpak paman. Nah penyelesaiannya tekan panggo nah. Mudeng lak iki Mas. Bener mesti yo dikumpulke dadi siji. Ora ditinggal nang dalan kok mlayu dhewe, Ndro. Duwe dia ono meneh. Gantren ngono. Aku ditinggal sama Satyo. Iya, cewek. Jadi penyelesaian iki berarti piye? Rampungane berarti apa, Mbak? Dirampungke atau diselesaikan. Bu masalah pun nek diselesai kabeh yo pikirane tapi nek urus selesai tetep burunduk pikiran. Burung kelakon sih asale. Urung kelar. Pemene makane jam 6 esuk bengi amene ora turu geger tomek. Isu panggawa apa ya apa. Puasa dipersiapake sung mangkat ora digawa. Sing kondo ku biasa nglakoni. Klalen aduh kae. Lah kok primane jeneng klalen. Ono kesempatan. Hah? Jaket siapake no Pak digawa dlalak klalen. Ketinggalan. Asine gedhe katisen. Puro nggawa sarung kena kumpul. Kan kaya ngono. No, gue tak tinggal loh. Tinggal naik. Yo ono bae dikene ngomong jadi kan dlalak kok ana contone. Tinggal nganggo. Tinggalan. Tinggal bae pancek kete. Ono bae. Bae nang ping drodok. Ngerti. Bos kabel awake. Ya sono bae dlalak ya apa dlalak ono bae. Pantulane banyu, pomo. Lah berarti kuwi nasib ora jenenge? Nasib, tapi nasibe sik apik ketetesan banyu. Lah nek ketetesan latu, bolong kabeh sampean. Anjus Pak. Anjes Jaket. Tadi pelam. Medeng kok. Nyandak maksudnya. Di Pak apa-apa ben urun persiapan dhisik ribut umek. Wis sapa bae mesti ku? Apa wis penyelesaian ya wis. Tinggal hitung-hitung. Lah hitung dengan apa Pak hasilnya? Lempo. Kesel. Penyakit lem. Mulai apa? Lempo. Po. Gini kok kaya kowe. Jadi cabai muta-muta. Saya yakin hasil pertama adalah lempo. Tapi lempo bae ana tua. Si. Pikirane Bo. Bombo. Rokono. Marem. Ora mesti tapi. Jalan aja kae. Paham? Di Pak Opo bae tetep penyelesaiane sing terakhir mundune lempo. Wis kulo Pak nglakoni apa sisan Pak Yaro Rindi singkah mangkat kaji. Apa Pak salat apa mesti hasilnya sing pertama adalah lempo. Tapi seneng. Bunga. Ngono. Lempo wong kerja oleh opah. Lah lempo iki ibadah opah apa kowe? Ayo. Kejaran, pahala, ketenangan. hasilnya wong ibadah Berkawan. we uliye we kebanggaan
atimu iki bongbong. Seneng bisa ono penyelesaian. bisa ono penyelesaian. Aku wis nglakoni salat isya, pikiranku adem, bongbong. Kan kaya ngono. Mesti Lah sing durung aku ora ngerti nek luar mesti ngomong alhamdulillah kuwi Pak. Alhamdulillah ora wis kelakon. Kelakon. Tapi kan lempo Mas, Kan lempo lempo. isih. Tapi seneng Mas. Nah, sing aja. Alhamdulillah lempo. Ya angel lah. Tapi wong menika kuwi jare ya ayo ora iso, tapi faktane Heeh. Dipres dirosomongi apa. Jajal sampean duwe Makanya gawe ngono bae. seneng tamu dodok kene kok tapi kesaninggan kan lempo. Tapi kan ben seneng meneh gaeke bubur Bocot. sungsum ngono. Jare berejo lara kabeh. Meno cepekel. Jebakel. Ya bae tetep yo cepekel kok kudu Lempo, pakai maksud kowe aku tetep Lempo. Tapi kan Seneng. lempo wong seneng ki ora kroso. So. Tapi nek lempo wong payah jengkel juga lara kabeh. Ora ngandel buktikno. Wong ibadah be ora lempo tapi jengkel yo ono. Tarung turu. Nyamuk akeh. Jangan ribut. Jengkel ribut. Salat raweh ngibadah lempo kesel imam koyo kowe dicripo. Tahu Salat subuh kaya Jumatan. Paham ora maksudnya? Kowe mesti grel. Mergo nek sampe ora nyocok. Delok kono bodol ae iki nyemane. Ora wingi nang sosok penang Bandung. Jumatan lho. Sudah tentuane kok. Ayo celok. Lajeng pun nang masjid Alja. Aja Sikile keteteran kok. Lah gede sih Pak. Iya. Pagel Pak Dawa Pak pendek. Ayo. Wong sop wis jatuh. Foto bangare mame petol. Pacare ya. Dirapet ta? Foto bangare mame masjid Al-Jabbar. Pacare pentol lah. Nang salon? Paham? Jadi naune penyelesaian berarti sampan berarti kudune opo bae wis dedekake rampung kabeh. Hasilé pertama lempo tapi kenyataane lempo sing seneng. Berarti duwe Bangga. kebanggaan wis kelakon kabeh. Alhamdulillah paring ora udan Lancar. merdeka. Sesuai Alhamdulillah dongoni. Allah diparing udan kan ora udan aku waduh ono maneh. Dadi udane juga berkah. Boro-boro udan. Ora udan ra ngiyup. Sing dinane setahun pisan be lempo sih. Mesti ngomong pertama lempo, tapi lempo apa babakane luwih bangga luwih baik sing oleh opah maupun ora oleh opah. Cino. Paham? Apa maneh nulungi wong iso ngene-ngene kan sampean bangga walaupun ora oleh kae, Ki Jebule sih. tapi iso nulung. nulung. Lah nek nulungi ya ora kena dibangga ah. Ah. Kae nek ora tak iki. Aja pamerwe. Iya. Kae nek ora tak tulungi iki. Sapa Pak? Sopo kae? Jangan wong les bodol to. Ora kae. Apa maneh le? Jadi apa, Mbok? Iya. Kowe ra ken Jadi CEO. wong kabeh mau lata. Jadi tidak perlu dibangga. Paham? Date arek date. Lah iki tekan sakmene 1 2 3 4 ana pertanyaan ora iki naune tingkah perilaku. Ku tak terangke babakan naune ibadah. Ya. Ayo patang sapa? Apa kemun kah? Ayo ditakoke. Amun. Aku ki Mbedi. Lho nak kenapa? Ya wong kuwarta difoto karo mame Masjid Al-Jabbar wis. Tau karo. Ya takoke apa? Aduh, apa? Ono Penyelesaiannya piye? Ora Pak diberi. Sambung kok. Selanjutnya
takoke tindak lanjut. Tindak lanjut. Tapi sampai Pak takon sing apa ora 1 2 3 4 kowe takokake nembe tak terangke kabeh wis sing urung paham apa ditakokake sampean ben paham daripada angkara anu jebul Pak takok kae tapi kok nang sungkan kelalen pegah kowe ben aja sampe kaya mau. Aku ke lagi karo wakil. Takoke penyelesaiannya Pak diberi iki. Tak oke selanjutnya Pak Dendi ki Pak ngono Pak. Mangan, mau iki mangan. Selanjutnya Pak ngopi, Pak mangan bareng-bareng. Ngopi-ngopi. Ora pertanyaan nggih? Ora ono. Lanjut. Ya ora ono tak lanjut. Lanjut. Apa Pak? Ora ono berarti yo. Berarti do paham. Iso ngerti. Baru ngerti apa? Baru ngerti apa? Lah sampean Pak nyelesain Pak dilakoke opo? Sampeyan kudu sampean takon ya kudu duwe ukara. Genahe piye? Kapan dinane? Babakan Pak opo jajal sampean nyutuke. Misale paling penak meneh. Ya aku ora tak nyinggung, kok cari nyinggung. Iki sing asale sing ki nemen sih iki. Ngan temen. Utang. Lah perusahaan utang priye Pak? Lah kan berarti sampean bisnis nyaur. Lah saran bisnis nyaur piye Pak? Ya sampean kerja. Yo, kan kaya ngono sih mesine. Lah kerjane apa ya terserah sampean Pak kerja apa. Kerjane utang maneh. Kerjane utang mana sahur ki mrono. Boleh berapa yo sampean bisa. Nah ora kae iki. Perkara nyatane yo lubang tutup lo. Lah, timbang lubang ora ana dirugi. Glong apa ya? Paham mau? Iki maksudnya yo. Iki penyelesai. Ya diselesaike Pak di desa. Uri ora ketan dici. Memang nang ngono kok nyi. Kecuali sampean semoyo utang. Mun aku selanjut second tak sauri. Lah kadang nyelang kuwi urung apa wis muni tak sauri dhisik lebih berarti kaya kowe. Wis nyaur langsung. Langsung iso nyauri sik. Napa sih ngomong? Urung ditangi duit tapi iso nyauri. Nyang ora tak gawe hisan lho, lagi nyauri aja. Diterungake tamu tak sauri yo. Nah, hebat ora? Ajibe nang kono. Jarang gitu. Nyalang sedelok engko tak sauri. Dintane mengko tekan ngesuk tekan ben tekan minggu maneh. Ngomong aku luru sampean ora temu-temu lah ora lurune nanti. Lurune nang kono ngomong nang kene. Tengok. Jenenge penyelesaian, Bro. Kepat aku pergi. Para kowe apa iki? Nek ora patakon para kowe apa iki? Kawan. Diure sini. Ora Pak. Tindak lanjut. Oke. Tindak lanjut lagi yo. Paham mo? Nggih. Saiki tak babakan ana ning ibadah. Tanggap. Sing pertama ya kuwi maca. Lah wong sing areng nglakoni ibadah terutama sing nang direke babakan ana salat. Lah kira-kira salat ki sing Pak diwaca apa-apa berarti sama dimut-mut dipersiap Pak. Oke. Sing pertama umpamane Fatihah, sing keduane apa ku mau persiap Pak. Oke. Tinggal situasi kondisine. Mboten enggak sampean makmum apa salat dhewekan. Nek dhewekan berarti sampean kudu mok borong kabeh. Nek makmum ana defensa sine ora maca ora kae wis ana Sing nanggung imam. Mboten ora ki, Mbah. Nggih. Berarti iso maca. Dong maca Fatihah rampung ayat keduane Pak maca apa ya? Kul bae Pak. Kulo kok tapi kelalen aku. Kulo bae. Balik. Kadang saya ikhlas. Oh, apa mana macane? Kuliah biru. Apa kuliah ayyuhal kafirun. Kuliah ayo kafirun al abud. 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 Kan kangelan. Ya batal kok. Yo ora batal mana bud. Iki bae badut wis ra Mbak, wis ah. Ora wala-wala terus ah. Wala Antum wala bidun. wala. Iki perumpamane kaya ngono. Kamu? Anak abid Berarti sama kudu abad. bisa mo. Antum abud.
ayat-ayat apa sih Pak lalu dipersiap Pak? Tidak Nah, cerdas. oke. Ayat-ayat apa, Pan? Membaca. Ah, sekolah guru bae. Pak tiru sing kono-kono oleh macane Al-Baqarah rada dawa ora apa-apa, Ndro. Kolo-kolo. Pak maca aljabar kae Pak kaya pita. Alif lam. Ya misalke ora Al-Baqarah ya kae lam yakunil misalke. Taka ya ora apa-apa, sabihis ya ora apa-apa. Sabihis mlotok nemen. Anak Anak bah. ya Jumatan. Anak bah. Saya yakin seyakinnya. Tas alu. Tak kira moco pertama penak tekan ndem kok lalen. Tengah mesti lelen ape lah. Mesti lah. Lalen. Sebabnya apa? Wah karena ora ombal tegese ora ombal kuwi jarang mok Cok. apale ina atau enak kalkau Sang. Kulhu. Ora kulhu. amo aha ini nane Serius, berbeda nah Walas. jadi apa iki kudu iso maca apa maneh salat dhewe kowe kudu mok borong kabeh kowe ora kena ono sing liwat ora ono dipensa Si. si Mutlak. berarti mutlak lengkap Nggih. cara guyonanmu andani dhewe kok mati dhewe kok imami dhewe Pujian tinggo dhewe. rapatke sop ya kena ora kae iki Rapatkan sop. sabar dhewe sing ngesopi yo kowe ra Amal dong wis malah doliman buri muni amin. Malah datekne batal ame ya. Wah, iya ana gua. Terserah dhewe to. Sing rumusna lah. Amin sampe tak kira mesti mlayu ah. Ana ukuran di goreng orang ana wong iki. Wong Lingak-lingo aja lho. Iki guyone kaya ngo. Waduh, waduh, glong. Jeme Islam lan. Jenis lah. Ora kafir. Jeme Islam. Selu bae. Terus sing nomor loro kudu bisa menyikapi. Lah sing ngarani menyikapi ki umpamane toto. Umpama iki aku tak contoh ora wong wedok ora lanang bae lah sing paling gampang. Imam Tapi wong Islam. lanang kan sebagai imam. Imam salah. Lah intro sembahyang nang kono. Lah ibu marem mamburi ngintil jebul intro salat sunat puasa melu makmum. Berarti kan ora iso menyikapi. Kae wis salat apa dhisik kan kaya ngono. Ora diwaca sih. Masa sunat berarti nang tengah-tengah disulate di Ah. pinggir. Kan wis mbok waca. Hmm. Kayak gini Pak salat apa kan ya Mesti waca. didelok dhisik sebelum Jamak. makmum sampean kudu ndelokake dhewe. Nek wis mau sikap kuwi mau tampa kira-kira ki apa ki pas bayang apa. Iya sunah. Tak delokake pipindho salat kok sikile kok ora mriyot ta berarti ki salat bener ah. Aku melu mak. Mau nek silen mriyot berarti ki sunah, ngono ora. Paham? Nek salat ngantuk. Jadi nek salat sunah cepet apa mesti? Cepet apa no? Beda kaya sifat. Bacane sithik sih. Qur'ane cepet. Paling-paling kulo rata rampung mesti apa tuh? Menaune menyikapi nampa. Sing nomor 3 tindak lanjut. Lah bubar menyikapi kana ngapa mau tindak lanjut. Nek kaya kene kira-kira Pak Makmum apa ora? Ah timbang kangel juga aku tak sembayang dhewe. Luwe apik. Luwe ngati ngati. Lah timbang makmum jebul sing dimakmumi salate salat sunah. Salat sunah. Ibu-ibu dhek salat ngrangkep-rangkep jeneng apa Pak? Kodo. Kodo kosor jaman tadi jaman apa sama ora ngerti. Kodo kodo apa? Nah, sampan molo ngenyuk melu. Alamatnya keblusuk ta sampean. Nyosor wae. Gene kok sandang. Wong aku urung tekan. Urung rokat sandal. Tambah laos. Ngadeg, Pak. Tapi cara nindak lanjutnya apa sih kudu priye? Kene ora Tapi antrimo bisa kok. maca bisa nyikapi. Bener. Ditindak lebih baik ya salat dhewe jarang sampean urung Pak. Kae wis salat apa salat pola nek sampean wis CS-an wis genah. Malah guyu. Lah ora kenal kabeh kan bingung. Nek sampean sembrul ya. Nah, Mbako. karena apa makmum gajarakan Ae lugi. sembrul. Gua apa lah kerekno sing Ambruk imam bae. iki mau salate salat sunah utawa salat basane salat apa salat qadha utawa salat Kosor. Jamak Jamak takdim. Ah. Bure nyukur. Kosor kowe Pak.
Din. Aldin. Glasar. Lah nek sak rombongan ngerti kan berarti salat Isya sebabnya apa awake dhewe durung salat ka. Pak muni salat ae ta masjid ora mungkin. Lah sampe itu Waktu ora pas. Mesti tetep derake salat Isya kodo. Paham mo? Berarti ana apa mau? tidak lanjut. Tidak lanjut. Lah penyelesaiannya pripun nah? Siapa luwih luwih mah? Cepet. Kowe basic arep. Lah nek pinter kabeh papat kadang paido-paidona. Imam kabeh. Imam kabeh. Telepe kowe bae. Cari Ibnu ke Bapak Siji Duo. Cari Pak Di. Kan kaya ngono. Nu kowe ora kaya Pak Siji Duo Pak Di. Cari Jabuti yo ora nu kowe ora sing wis fase. Jeneng ora nduk sing biasa napa do. Nang lho. Kalian dewe salat dewe bae. Lah nek kowe pri jajah wis. Ben ae. Kudu nang arep kabeh do wegah. Biasanya salat dewe. Nama maju singo, Pak. Nek kowe kuwi jajal cara penyelesaiane pripun? Wis salat dewe. Kesadaran apa? Hah? Kesadaran. Nah, penyelesaiane berarti kan Terdis. Gowo. Sampai ketulasan. Lah nek apan Kowe tahu sih, kowe. Lah nek mau papat tekan dadine bedor kabeh kang ewan. Bedor kan. Wis dewe. Piye? Muni rapi ora? Bismillahirrahmanirrahim. Malam. Sampeyan mrene ganti iki. Ganti mah dong sing Wong bener. Walam dolem priye penak para wenyong. Mana wis. Lah bedor angel lah. Nek mburi Lah, nang biar kabeh. Ganti. Bawa wis pakai woi. Hai, Ibnu wis sadar kae. Pak terakhir wis maca ayat sing terakhir Bri. Penak ora wenyong. Nah nek wae priye ya. Sekarang bedor. Ganti. Sembro. Imam Ngono. Nggih. Imam pertama kali kan bapak mungkin kan melihat ganti mukia ora menak iki. Ganti di mana? Lah sing terakhir misalnya apa waktu. Iya penak ora wenyong. Ora. Kasih lambu iki Pak jawab ora nu. Ya pelan iki mau dibedora. Tapi ono sing salat sing mukia ono lho. Pati dicerita yo ngono. Walaupun ora mirip tapi faktane ono. Nyung yo murdi ora jare. Sing dadi imam namburi, sing ora imam nang ngarep. Dong ngekon maca ngompol. Kepuyu, ya Allah keteko ono. Ora ada imam ora Pak. Imam ora kota Pak. Imam ora teko. Wong imam namburi sing ora imam nang ngarep. Berarti makmum itu setang. Dong maca sing nang ngarep ngompol. Sing buri guyu kepuyu. Itu setang kok Ora ngandel. Ana. Ono wong teko. Jamaah mriki nggih. Esuk melu. Saya rumangsa kudu ngaku. Iya. Nyong Kang, nyong salah. Harus Iku nek tak critake memang Pak. Telat ngerti kok ngerti. sing Apa? Lah si makmum lah kan sing ngudul. Lah mugi makmum de bae. harus gede kaplek ngumpul ning sarung. Saking ora kuat. Ketari ngompol nguyuh nang apa mau? Sarung ah. Penyelesaiannya piye Pak? Yo baleni mah. Maneh kan yo kuwi. Imam ora mlayu no. Kendrone sing mlayu. Dong imam kok ngimami wegah. Angel kowe. Kowe sama bingung Pak ora karena ora ngerti dan cuma ora ngerti. Bocahe jeneng imam. Tapi kok dadi imam kok dhewe namburi, kan imame namburi, itu nang ngarep. Imam. Lah mugi namburi maneh lah kowe imam sapa ki ya kiye. Lah imam sapa kae, lah kan kudu imam. Berpetis. Endro. Kae Endro ndro. ning guyu kepel-kepel ketarmu iki kok. Dedre bantah kabeh. Ora kasur. 1 2 3 4 siji ora teko. Nek papat sekolah tali Pak.
Bu surate opo kae lalen. Sabihis, tuku gawe sabihis. Paham? Kalau kaya sinden. Ini penyelesai. Jadi perusahaan pasti finish terakhir. Jadi kepenak. Paham? Tekan sampai nang Pak takok ke para babakan ibadah monggo. Sependi sih udah paham. Benar. Ayo. Sempat takok. Takok Pak. Monggo. Mau dikandake salat sunah Pak. Salat sunah misalkan aku ora ngerti nek bahwa si aku salat sunah. Aku kan iki wudu. Gawe carane si aku misalkan nek dimakmum kan ra kena, berarti ini kan wajib. Gawe priye Pak kodene sing salat sunah kuwi? Dimek pundake wonge. Enggak, maksudnya sing Imame. Pak imami. Lah imami ya ora apa-apa, Pak Imam ora orang ngilbu ora. Lah, nek jenengan sing Pak makmum ngemek pundake sing Pak jadi imam. Ah, betul kuwi masih sebagai imam kadang kan kaya ngono kok priye kok Ya imamnya dadah. Ah, berarti kan ono angkat tangan. Ono angkat tangane. Jawabane kuwi maksudnya. Ono. Berarti Berarti sunah Berarti stop. Berarti ora ikut imami kok. Berarti ora sunah. Lah kira imam mugi meneng pet mek aku bisa mek. Ki umpama. Umpama coba sing salat ibadah pengalaman kuwi to. Kok ngemek budak napa nggih gua aku ya. Udah kiri kanan Bang, Mbak. Hah? Kiri kanan Mbak. Udah sih. Kanan. Kanan. Yo tangan kanan. Mana tadi buntung yo kiri puko. Mbak pun dari mami kanan. Ayo kanan. Lana kanan yo kitane buntung yo kiri. Lalu sama sih dadi imam. Kok piye? Ada dong ini di sini. Dimek budak. Lalu sama berarti ora oleh. Lah panjenengane berarti diblok kowe. Ora ngerti kae. Wong iki wis dikontrak dhewean melu ora oleh. Ngomong kae dikontrak. Tangan sopi lo mau yo. Bulanita tangga Membaca sikon. baca delokke. Dadi nek kita sama salat sunah ono Pak iki sama iki. Lah ya Mas kan baca ono kodene. Ono Mesti kodene. kan marono sih. Hendro kodene iki. Mati kan mau kan. Kamu lagi takon. Sing rupa takon ah. Oke, jenenge ngilmu. Kamu Tak ngerti Bang bae tak seneng. dikepuk pundak. Eh, Nek apanmu niku ki berarti mboten ang. salah. Nek meneng bae berarti Oleh. Oleh berarti salate fardhu. Ora sun. Kamu ono meneh ora dijal? No. Maneh. Bae rek. Ora apa-apa, bener ora oke. Tapi terus. Arane genah Pak. Umpama imame bakal Pak. Oh, lah sebagai makmum priye Pak? Maju mengarep ganteni. Lah nek apan padha bae pukul kabeh ya wis aku ora Pak. Jawab ceritane kuwi angel kabeh. Sapane kok sapane Pak kowe manut. Ya maju ning iki kowe dapat Siji imam. mamong loro. Bisa salat ing makmum karo ing ora. Imame piro? Biji ya apa iki batal. Iki munggah mrene kan piye wudu napa? Ora. Kandi. Lah iki protokol Kuwi nek wong sing wis paham, Tempate. Pasti tempat tempate ngono, akhire sok ning kene, akhire lunga. Wong loro sih. Wis tutup lari sih. Wis. Tekan mau tak jawab. Ya tak kemana lu? Kok aku terus lah gentene iso paham burung ya. Kok ngene kowe ha ngono. Ya buri mah maju. Mocone sak pekene wis, Pak. Hah? Yo ora sakarepe ora sesuai dengan terutama Pak ae jare mau tekani bendi. Tinggal terus ke. Tinggal terus ha. Oke, opo nang sampean Pak Maju balen maneh? Balen maneh. Balen maneh. Terus batalane ngondi. Lah nek muni sampean muni balen maneh berarti batal. Burung.
Ya ora kabeh nang sampeyan sing ngotot izin Mas bener apa-apa. Lah sampeyan jongkok ae batal kabeh. Batal kira ngerti makmum nang kene muni batal piye batal kabeh. Mung kanca mudhe kabeh guyu kabeh. Lah wong likur ora wani. Ha ora Mas. Wong liya. Wong kaya ngono ki rawan. Sing hebat iki isine sing kalah apa kalah sing sul. Timbang jinjong saka dhewe. Hah? Isin biasane. Ana sing dlotok ki ana kok ki ana. Timbang imam kewirang isin kentut apa meneng bae ndeblek ya dilanjutake. Disupiri terus sak rampung. Mergone sampean ora ngerti. Sah berapa sama mamamu? Sah. Imam. Lah si imam sing ora sah. Lah sampean ora ngerti. Nanggung. Bener, Mas, Teh? Nanggung imam. Nang seru blot nang genah lah ning tim. Kaya ulo-ulo kae. Ya ora sing ngerti ra. Kaya rem bis pes. Paham? Jadi imam kowe duneke gampang-gampang angel ya angel. Men. Gampang bagi yang mampu, ora gampang bagi yang tidak mampu. Bisa buke iklan ya kowe lunga ya sono wong tak kira mundra ya tau makmum imame Melayu ya ngono. Amun. Ngaku bemun. Itu mantep-mantep nu ya. Imame Melayu mergo sarunge suwek bedia. Kanggo nonton kato. Ana ning maju ora Mbak Mun? Ora. Lah ini batal kabeh. Kanto yang ini. Ora ana 1 langkah tutup, 2 langkah tutup, 3 langkah tutup. Tutup lubang. Buyu ora? Ayo coba Nidra, patah kodro coba. Sana apa iki? Tak tutup. Ana apa? Ana kabeh wis. Berarti kamu ora ada sing tuku kok. Ana kabeh tak tutup. Ayo beda, ayo mau tak apa. Kira-kira kowe bapak nang salat. Bosen apa-apa kaya kowe mungkin antara iki. Jadi ini gawe pemaham, nama. Ngerti Pak. Ini Pak Makmum, Bapak Febri, lebih naune menyikap. Pi. Hati ya. Hati. Gara-gara orang putih nang kae mati ya. Jadi bosane kaya kowe rawan ka? Kabeh. Mulane yo bisa dikatakan ki yang menyikapi kuwi babakan iku memang rawan rumit sulit juga. Kadang sing luwih bisa makmume namburi malah sing ora lakake nang arep. Lah wis sing ora bener kan kaya ngono. Ora iso ngono ya. Masih bubar akhirnya. Orang sing gandeni. Nang mburi. Ya paling tidak sing luwih ngerti mana berarti ya dadak namburi namburi imam. Andai kata terjadi hal tidak diingini berarti dia siap Maju. maju. Serpe Pak. Karena ora sing ora anu kon maju. Lah sing iso namburi apa Pak nglangkai sampean. Ya ora mungkin Mboten lah. pareng. Akhirnya munine bantal kabeh. Ora ora ono berarti. ora guling kok. Ya Pak tak apa Kak? Takone ali nang Ora tau kabeh. Takon. Kale umum, Mbak. Ya Mbak. Piye? Yo, ali. Sing cukup piye, Indra, ora ono to? Bon. Ya Rabbana ya Rabbana Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin ya Rabbana ya Rabbana Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin ya Rabbana Rabbana
minal khasirin. Gusti Allah ngapura kenang dunya sugih dosa. Dosane ngawula Gusti inna Allah ghafurur rahim. Ya Gusti amin. Para jamaah. Amin. Selamat hari selamat. Amin. Ibadah yang ikhlas. Satu kemana baik. Amin. Antara manusia yang berpikir sebenarnya hadir. Amin. Ya ilahi. Mau ditambah lagi. Cepat separi gampang. Amin. Atas ridho banyak. Rasulullah sallallahu Amin. alaihi wasallam. Al-Fatihah. Iya kan. Amin. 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 Ini berapa? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa akhiril zalimin bil zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa akhiril zalimin bil zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa akhiril zalimin bil zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepala dalam bawah.